Ngaturaken aku ing panuwun ingkang tanpa pepindho. Makaten kula wau menggah. Atur pasugatan sendra tari saking tlatah desa Boyolangu ingkang dipun salinen dening para muda-mudi saking tlatah desa Boyolangu iki. Ewadene atur uninga dumateng para-para pamidanget utawi para-para menika pamirsa menika namung adapur pangemut-emut inggih lenggahipun dipun tata kanthi sae amit saking rupa ing wedal inggih menika ngaten menika pramila kula namung saged nyuwun diagunging pangaksama dumateng panjenengan sami mbok bilih kirang pasugatan kirang pelenggan gelaran kula namung saged nyuwun diagunging pangaksama ingkang sak agung-agungipun. Ewa dene adicara sak candhaipun inggih ngenani wontenipun pepengetan inggih menika
bulan Bung Karno utawi lumeberipun wonten ing Bhinneka Tunggal Ika Tan Hana Tan Mawangha wonten ing kitab Sutasoma kalian dipun runci dening Empu Tantular. Mereka ugi sampun dados kebudayaan kita selami-laminya. Pramila menika kula kedah saged hangleluri wontenipun budaya agung wonten ing tanah Jawi umumipun menika. Awandene adicara sak candipun sinami hangrantu menika para-para ingkang badhe hanawung krida menapa tari menapa lampan arak-arakan kasumanggaken para pengrawit mboten kitang sak kalimah utawi sak gending lagu kawula sumanggaken menika monggo. Check sound, check sound. Hey.
Inggih matur agung ing panuwun ingkang tanpa upami. Mekan kula babaripun Srenda Tari Gamyong ingkang dipun kandheni dening putra-putra panjenengan sami saking tlatah Desa Boyolango. Sinamehang grantu tedhakipun para-para ingkang dereng rawuh. Sumangga dumateng para paminatapi danget lan pamirsa. Kakung Sumawana Putri enggal pados papan ingkang dipun siagakaken utawi wonten ngandhapipun emperan menika langkung iyup dados mboten kepanasan mangkene utawi ingkang ngantos-ngantos sanget menika wonten taneman kekembangan peramal menika sampeyan ngantos dipun idak-idak dipun rusak ngene mawon kados pundi babaring lampah pinipun Bapak Bayan ingin dipun ngaturi adicara sak candhakipun kula namung saged hangrantu menapa pendhikan sami inggih dumateng para kadhekatang utawi para pandemen kula aturi inggih menika sabar sawatawis menika taksih wonten salang tunjanging pangrunce dipun ralat dipun joaken dipun sekaken menika
trep melayo ranti noto tulung aku tan soyo raharjo ayo maten trep melayo ranti noto tulung aku tan soyo raharjo nunggal tekad amakaryo roka wulo lan pangarso projo nyuwunaken maha kuasa ayo matetrep melayelan dinoto tan soyo
Malah iya, Pak. Ini Pak, ini mau pas sini. Sip. Arep, arep. Iya, yo manjo kelek. Ngomongi kok ini ada hati. Iya, Pak. Yang kali sih tak mereka tak iki. Iki Pak. Nggih, penaknya terpaksa. Tapi enggak seolah-olah dia. HP telepon. Pak, panggah. Iya, panggah dulu. Cuk, mau ateng ya. Terlibat. Dun, iki sampun siap siaga dumateng juru-juru pangrawit. Sampun siap? Iya. Nyuwun sewu menika saketo badi kawitan adicara ingkang sepisan inggih menika adicara arahan tumuju wonten ing bumi Candi Gayatri ingkang minangka cucu ing adicara utawi cucu ing lampah kasu manggaken dumateng juru pangrawit saged kawitan saking kula Mbah Bun. Wauto naliko semono bedol saking sasono berabat-berabat poro putri ingkang taksih kenyo mudo tumarumu kini dengan poro sepuh adi sepuh ingkang sampun tanggap ing kawruh lumambah lun-lunan pindo singo lumambai piyai putri
ingkang dasar sulistuing warna bebasan pepindaning widodari tumurun saking Marcapada. Pinir sepuh aji sepuh ingkang bagus wok simbara jojo pepindaning dewa ingkang tumurun saking Kahyangan yo Kahyangan Boyolangu kinarak dinampit lampairo poro kadang tumaruno poro aji sepuh poro sesepuh mewah punggawaning projo yo punggawaning desa. Nanging sapecak mangusa tindak tumuleh tindak iro poro kadang mewah poro punggoning diso nalika semono sini kekengkang lumawat genti wengkang ginucap awas prapteng madyaning kori candi Gayatri ing pamangkon tlatah desa Boyolangu ingkang saben warsa tansah kaseksen minangka anguri-nguri budaya luhur adiluhung ingkang minangka sumpah lan prastati anggenipun hangluri wontenipun budaya Jawi ing tlatah Indonesia Nusantara. Os binuko palamaning candi Gayatri mewah sinebaran sesekaran ingkang sarwa endah edi ambuko angudal gondo harum hamrik wangi ingkang nalika semanten kemutan perjuangan-perjuangan dipun bangsa Indonesia lumantar para pepundhen lumantar para pahlawan-pahlawan ingkang pinunjul bebasan dirangi uteng ludira pecahing dodo amargi hambela wontenipun bangsa nusa lan agama ingkang rinasuk lun-lunan lampahe para punggawaning desa Boyolangu meh dumugi palataranipun bumi candi Gayatri Boyolangu analika semono minggah repepeh lampahiro setunggal boko setunggal genyo jumangkah awit hangatos atau sanget prapto mungguing palamanipun candi Gayatri nalika semono wonten tiang sepuh ingkang luhuring budi ingkang arsa manekur maneger marang panguwasan ingkang kawasa jumeneng jajar para pini sepuh para aji sepuh ugi kinanten dening para widodara widodari bebasan wauda nalika semono tiyang sepuh ingkang sampun luhuring budi tanggap tangguh sawiring kewuh sigara minggah halun-halunan mugi praptane ngajengipun candi Gayatri sigara
jumeneng ngening kencipto ganteng ing pangesti marang panguasa ning Gusti. Sigara alenggah sesarengan mewah para punggawaning desa Boyolali. Ingkang saperluhan nguri-nguri wontenipun budaya Jawi budaya luhung. Ingkang sampun kasusra tegesipun ingkang sampun kondang ing jagat. Lagaipun para sepuh netepi babakan sangang perkara utawi gangsal perkawis sekawan ingkang biningkas sajuga hamung sanidikara. Sampun cekap utawi purna nggenipun pilenggah utawi penarak para sepuh dumateng juru pangrawit kula aturi nyuwaken utawi ngantos kungeling gending pintunipun. Kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pini sepuh, para aji sepuh ingkang sampun nyenyun marang dat Gusti ingkang akarya jagat ngeningaken cipta gantenging pangesti mewah rasa ingkang suci sineksenan bumi jagat raya panekeripun para pinisepuh mewah para punggawaning desa Boyolali kanthi iringan ungeling suntingan rebab ginalandang pesinden kawimbuan ungeling gegendiran tansaya mangut-mangut ngresep jroning nala nanging antuka sasmita sawantah ing pepuja saged tohanggending wontenipun gemah ripah loh jinawi kanthi paneker anggunging dumateng panguwasa Gusti. Lamat lamat kadya daru kang lagi kumilat gelegering dunya sak isine kuntap amargi saking kawi bawane pemujo mewah andamel agami kang rinasuk yo senajan to beda-beda sandangane beda-beda tingkah lakune beda-beda agama panutan nanging mung siji komentare Bung Karno Indonesia tetap merdeka bersatu teka teguh bercerai kita runtuh menika sampun dados kondanging jagat pilih Indonesia
gengipun kedaulatan rakyat dengan hormat supados rukun tentrem ayem para among tani oleh nandur tetukulan ora ana apa sawiji apa nanging nalika semono bilih yen to sampun jangkep ngenyo langsung dedonga nyuwun pangasaning jagat sageta para pinisepuh abdi sepuh niraken utawi bedol saking sasana nanging yen to dereng jangkep utawi trep rampung kawula sumpang gak aken sinigeg ingkang lumawat genti ingkang kinucap pinisepuh ingkang angobong dupa sak liman mustaka gedene kanding medul kedul pegane melepeki kang padha ana kanan kiringe kandi bisa gebres gebres aking saking kebulipun pego kanti dumugeng sumunduling antariksa panuwunira para panggoning praja sinek senan Gusti ingkang anggelar jagat tinampi pikantuk rahmating pangeran dumateng para pangrawit kalajengaken sinambi angrantu cekapipun asung donga panuwun mangke menawi wonten sasmita saking mriki kula aturi nyuwunaken menika dereng nalika semono terang biak padang gumelar pindha kartika gumledaring ingkang gumebyar gumebyar awas ngebaki sajroning palataran candi Gayatri khususipun agengipun gumelar ngebaki sajroning tlatah desa Boyolangu awit pramila menika kasuwun kanthi sanget uruning pandonga dumateng para-para pinter mewah para sagunging pinisepuh sageta nyuwun donga dumateng Gusti ingkang anggelar jagat merih hayem tentrem urukun wontenipun angestreni utawi pepangetan ing dinten kalenggan bumi candi Gayatri menika menawi ento kami dangataken utawi sarta dinulu sarta angres loning nala antuk oparing pepujo marang pepuji nanging datan saronta kontap jroning ati gumelaring jajan ingkang sampun kawengku dening desa Boyolangu sageta mahanane hambekta barokah sarta nikmah
ingkang tumurun saking Gusti ingkang Maha Agung. Ayem tentrem desane. Katon guyub rukun rakyate. Ora ana sawiji-iji kang anjalari runti ing ati. Basan surem surem dewang koro kingkim mangoswo amung lelayon tubat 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 kakang mas sampun cekap menopo dereng. Ora kaya adikku di adikku dak kira wis meh cukup nggonku ndedonga nyuwun marang panguwasaning Gusti. Inggih kakang mas, kula ngaturaken sewu-sewu agunging panuwun ingkang tanpa upami. Sinambyang rantu cekapipun donga peparing bapa pini sepuh mewah aji sepuh bebasan merem dipet ana gondotan kena ing ambu ana rupa tan kena dinulu awit saking waskitaning jroning rasa awus manter nyawiji pepindhaning sada halanang pangedhepe marang panguwasa Gusti. Sinegat ingkang cinarita gendeng kang den kondo awus samnya amanggut manggut para pini sepuh abdi sepuh ingkang wonten ing awangkon ngadengipun candi Gayatri menika basan yang sepuh inggih menika sampun hangulas utawi blonyohaken supados ing mangke sageta lancar gancar langkunipun para punggawaning praja. Sigara sira tumpang mertandani menika badhe cekaping gadi pramila menika sampun jangkep sarta cekap sageta kabedhol nanging datan saronta salah setunggale punggawa praja dhumateng para juru pangrawit sawetawis kula aturi nyuwunaken wit menika wonten babagan ingkang winadi saking kawula nembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sedaya kula derahkan nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung wonten ing kalanggan menika kula panjenengan sami gadhah kathah niat mugi ansal ahdidanipun Gusti Allah tinebi saking balak ugi warga Boyolangu sedaya bapak kepala desa ugi sa perangkatipun sedaya ugi warga kaparing ngono
keselamatan, kabar ngono limpah barokah, kabar ngono urip ingkang ayam tentrem gemah ripah loh jinawi. Khususun hadaniati Bapak Kepala Desa lahumul fatihah. Untuk melihat A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala 'ala sayyidina ashabi rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rezeki mas kumambang derajat saking kodratullah. Bumi pertolo kang lebur saking poncoboyo. Roy lapi ratun nyawa nyok sejati kang ngandum rezeki jagat kang paring kuat mendung kang paring kudung. Amin. Subur makmur warga desa Boyolangu pinanjang umur sinek senono poro wali. Amin. Pinayung ono Gusti Allah tegul engkeng saking kersaning Allah. Robana atina fitunya sana wa fil akhirati kasana wa hinanda banar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin lahumul fatiha. Saking kawula kula akhiri billahi taufik wa hidayah warido wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dhumateng para pangrawit sumangga dipun tancaken gending salajengipun angandeni kunduripun tai bedolipun para pinsepuh ingkang bedol saking ngajengipun Candi Gayati. Monggo Mbah Nuwun. Thank you.
tian nyelamong Merah hati.
Wah ingkoh noto wau Anoto prajurit baris maksih umarung nyawi jiku malah ingkang tansah kolong ingkang pindo alun samudra tumbak kinalungan kayu merah putih kawur kelawan berani karena kesucian hati tur kato wosawe kok kapiar so buddha Saweko siyoko budalan Kok sorot akur berbanding Saweko himalan Tarumpet munyok kukong sesautan Kumpingan prajurit samyong kebudalan Ae! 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 Semono sang tanggalan yang mayudo yo sang talang pati siap sogeng diri sogeng gati tumanjak anggir pun ngemban jauh saking negari dinasar pawitan ati kang suci nanging datan saronto meniko Angestreni angestoni dumateng perintahing Gusti Dalah Negara. Labuh lapet jroning negara. Ya. La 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 la. Ta. Lo. Na. Ya. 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 Ayo konco batur, konco batur, tuman tanggawe. Tumbak kerang tetes odongan kono sengkeri. Gegaman sing sarwa lancip, lancip, gegaman sarwa landep, landep terlalu gede-gede. Wah, kanggung ngorujak, batang ikan ando, doa artito. Loh, hehehe. Ot, ot, weh lah, dah lah. Ayo doseng pelit, doseng hati-hati, yoh. Tidak akan ban dan dua yang poro negara negari.
gede pahit dai
adik-adik mohon minggir. Yo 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 yo. Yo, adik-adik minggir adik-adik yo. Yo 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 yo. Di kota
Karang-karang si kongkarang gak kisi si yang kelawan satrio ngomong pilih. Ayo yen warjo maju jenuh jen koro bakal ayo kulang satus kakurang matahandus woi lah thank you.
kaung beakan tangan ditulung agung kiara pasa solae reakan dan selombrai kenong kembule lambia panganggo jari kaung reakan tangan ditulung agung. Thank you.
cagar budaya untuk selamanya. Toyolangu desaku yang maju, gotong royong itu jiwaku. Terus kembangkan cagar budaya untuk selamanya. Lan ugi minangka sulih saira saking pangrawit ugi punggawa saking desa Belangu mawi wonten kirang langkung hanggung kirangkung kirang lebdo kawruh ing menapa kemawon hanggungipun kula namung saged nyuwun diagunging pangaksama ingkang agung minangka pungah sangatung jaya-jaya wijayanti rahayu ingkang pinanggih sugeng wangsul sugeng kondur amin alhamdulillah inggih